watu gilang iki ingsun hanetepake ngenteni kalenggahane Kanjeng Rama Sinuwun Pakubuwana 13 minangka Sri Susuhunan ing Karaton Surakarta Hadiningrat kanthi sesebutan sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana Senopati ing Ngaloga Abdurrahman Saidin Panatagama kang jumeneng kaping 14. Sabanjure ingsun prasetya sepisan bakal hanindakake kawicaksanan minangka Sri Susuhunan kanthi adhedhasar saringating agama Islam lan paugerane Keraton Surakarta Hadiningrat kanthi bener becik linambaran adil para marta sarta bakal ngayomi marang sapa wae kang setya bekti ing Karaton Surakarta Hadiningrat lan panjenengan ingsun. Kaping pindho ingsun tansah hanjeng kuyung Nagara Kesatuan Republik Indonesia kanthi lahir batin minangka darmaning praja. Kaping telu ingsun bakal rumeksa jejeking budaya, tata cara, upacara lan sakabehing warisan adiluhung para nata Mataram mligine para susuhunan ing Keraton Surakarta Hadiningrat. Sabda ingsun iki dadiya sumuripe kabeh para putra-putri dalem, para santana dalem, para abdi dalem Keraton Surakarta Hadiningrat lan kabeh pabean agung ing laladan ngendi wae. Mrih tetep lestari kuncaraning Keraton Surakarta Hadiningrat. Keraton Surakarta Hadiningrat 24 Jumadil Awal Dal 1959 utawa 15 November 2020.